Pike mergawe aja kok mandor ponologi. Kok mondar-mandor bature mbok mondar-mandor ya kok penak men uripem. Iya cah kuwi giecek ngono jalukane. Mergawe ra tenanan. Oh gak pokoke trabas sing dhuwure kabeh lho Le sing sisih kene. Heeh engko sing wani. Heeh wani lho iki prunggeli iki prunggeli. Iki prunggeli ae pas dhuwur ae. Terus iki ya prunggeli iki. Iki prunggeli. Terus iki cilik iki ketok iki. Iya iki ape dienggo rondan. Kedune ape dikek kene. Iya pokoknya diketoki dhuwur-dhuwur kae ketoki. Kok kayune pelem tumpuk kene. Karo peni kayune mesisan mergawe aja ora mergawe pik kowe kok mergawe nenggok botonan mergawe ning kene kok petel men ngono lho. Lah lekne merunggeli kuwi urungko sik. Iki kon nganu Pak. Iki lho dhuwure iki resiki misan iki. Lah iya lah engko sedhuwur Pak badekan. Nek dhuwur bahaya. Prunggel ndi iki? Tenggok iki. Sing bengkong ronae. Karo sing cilik kuwi kon prunggel. Iya, kono. Utawa kene wis ae, Pak. Kene apa piye? Sor kayu. Yo, Pak, kayu mbok uruk ya tetep gapuk Pak. Gapuk. Oh gak cara kuwi kapuk kayu tek iso bermanfaat diwehno batut kenek diwehno bojone mur kenek. Ngono lho. Oh, gimana kena kayak iso kira-kira gelem bacok napa dhewe. Lah engko diserke sithik-sithik ngono le. Pokoke sing penting dipotongi. Iki kan tanahe watese kene. Iki lho kene mbok. Gerdune mbok kek endi? Nek pemane dalan kene mbok gawekno dalan yo mobil iso parkir gedang kono. Dame si keminter manut wong lanang. Oh, gak sejalan aku besok dadi kabeh. Aku bener ngene iki yo. Gak sida wis bubrah gak sida. Manut. Kemelinti dame si pancen semukeh kemelinti. Lho. Darah sok ben sok ben darah dadi bakul bayem. Oh saiki cek bakul bayem. Iki nandir ya. Iki tak tandur ya. Lare-lare yo bayem. Heeh. Arep ini yo. Iki karo kon ngetok lho tengahe teng dadi gak ngantek kabotan. Sisan. Iki duwe opi ben gak nggo iman. Ketok kok ae. Nah tapi terus tungguurno. Nek terus geletak ngetok geletak. Nek tukang senso kok. Tukang nek serkele piring kan langsung kita. Dadi kan wis beresuk ngono ya. Beresuk Pak, beresuk ae. Wis sabar Pak, aja mbok ketoki. Nandur jati iki angel. Puluhan tahun. Kuwi ora hakem. Kuwi iki arepet aja kemelinti dadi. Oh, aku iki ora hak aku mau ngrenahno. Oh, ngrenahno. Tapi iki sing nom nek dikrenahno sing nom. Pengalaman iki perkara bab ini kan trabasi ae mengurangi apa? Godhong-godhong yang jatuh di rumahnya orang kan awake meringankan beban mur nyapu. Awake dhewe iki ya wis tiba awake dhewe kudu mikirno lingkungan dan sekitarnya. Sreng, kayu sreng. Kayune kon srengi cilik-cilik ngono dadi sing jipuk yo nak yo. Ape dienggo nyunatno tapi tak nggo nyunatno. Yo kayu. Untuk akeh Pak nggo jelas. Kayu sak
betul tapi tempak. Wah, lagi wah wis. Iki tak kon noto, engko tak kon noto lekno. Wis toto kono kayune. Wis. Ane lekno sing dikongkon bacoke piye kok celok lekno? Heh. Engko dekne kon ngesrengi cilik-cilik, engko lekno sing bacoki kayune sing numpuk ngono lho Pak, maksude ya. Piye? Engko wis rubuh kan aku wis rubuh sering aku nyelukno kan sia-sia. Pak, rubuh srengi sedih lho Pak. Lan aku rubuh sering ono kene kerja, wong gaweane ra wong ya ora. Lah ya mulane digoleki. Ngongkon Mbah Di ya. Bacok-bacok Mbah Di. Lho nek ya rapi kok. Ndek iki. Godhong iki piring ki tak kongkon tengahe ki tak ngetok pin baya iki. Ora coklek. Ketok tengahe le. Dadi jeleng ngene. Aja dhuwur wis semakin dhuwur semakin bahaya. Pokoke ketoki tengahe ae. Sreng. Ini tetanggaku iki wates tanduk ini. Lah yo. Oh. Pang siji loro dhuwur ketok. Lah yo, dadi engko nek wayah ambruk Pak Rono kae engko coklek kabeh. Iki marang wayah udian. Iki diserampang iki lho Pak, kene serampang Pak. Iki lho serampang pas tengguk kene lho Pak. Iya, panggruk ki lho. Karo iki kon ngetok Pak, iki lho. Iki kan ngepang loro. Iki ngepang telu iki lho Pak, iki ketok iki. Dadekno iki kepang sing loro kuwi dijipuk. Iya. Nah. Lah yo ki pang loro ki jipuk. Kae engko pas tengguk kae. Kuwi sing cilik kuwi ketok misan ki lho, Pak. Ki lho. Ya. Ora dadi apa, ora diketoki iki anu gak tertata ngono ki. Jam. Wis ngono ae, kae ben toto-toto alate. Lek dame sing keminter. Lho. Lek dame otak cerdas kok ngluduki wong iso, nipu wong iso. Nipu sekabehane iso. Keminter iso. Tak akoni aku tidak akan sedikit pun aku ki dadi wong apik, dadi wong elek gak. Kekuatanku yo kok ngene. Wis iki berbesar kondisi. Engko pas kae lho Pak sing rengget-rengget ku lho Pak. Kae. Sak layon sik iso. Penting gak ngubur. Gak, heeh. Sak nang. Lho kuwi nggone anu ki lho. Piye Pak kuwi nek rubuh rene piye? Rubuhno misan piye? Iku nganggo kayu, nganggo kamane sreng Pak. Iku nganggo tampar ndekne Pak, enek sing batek rono. Oh ndekne kono mbok serker apa-apa lek. Aku malah matur nuwun ngono. Sikri seneng ae kuwi. Sikri ki seneng ae cah kuwi. Golek gandulan rek. Uripe men ngono ki golek gandulan. Mbok aku muni piye? Yo lek. Dadi engko sing cilik-cilik ku ditebang ya. Sing cilik-cilik lho Pak. Dadi ben mengurangi anu Pak, aku dadi ben mengurangi aku leh ku nyapu. Ketoke eneng nggon dinggoni dolanan nyapune rondok ben berkurang ya. Jadi sing cilik-cilik kok tak ketok tak kon ngetok. Sreng cepet. Cepet kok kon kutok kok. Set aku akan mengesreng jadi. Sik arep tak telepon iki. Ya, wis di kunci. Apa? Kunci. Ngomong kok. Kongkonane jadi tak nyeluk tukang ketok. Oh, ora tandangi sing gremeng kaya Loh, tetep ke manut karo perintahe sapa? Arifine tak kon rene langsung. Pin kowe rene. Ki apa pengetoki jati? Ya, Mak, tak nganuni kinaran dhisik. Oh. Ki, saiki genten lekno. Engko nek lekno nak mbok kandhani, lekno ki engko dicakep wong sesuk ya ora roh. Nek kowe ndang mbok kandhani saiki kan mbok dicakep ora dicakep, Pak, ndang omong. Tega tenan? ya wis. Ikhlas? Oh, angger sehat ya aku seneng mergo karek perintah.
Dames kualat. Keminter dames iki pancen. Wis to ngger keluargaku ngene-ngene lah ya padha manut iki asline. Masalah gemeder, masalah apa ngono bar keputusane yo akhirnya yo satu tujuan. Cuma bener ke mau lho nek omong diubeng-ubeng. Jan iki satu tujuan tapi enek sing ubeng-ubeng yo kuwi mau tak ubeng-ubengno. Ubeng-ubengno, tak ubeng-ubengno. Ngono, guys. Lek dames itu yo ngono kuwi ilmu minim tapi nek diengko ngeyelan. Ngeyel yen wong tirone kuwi wonge wong ngeyel, brengkel, keminter. Tapi diputuskan dengan sendirinya dia bisa. Oh, gemen-gemen. Tiron sing paling disenengi Gusti Allah itu mau. Iku sirik. Percaya dengan hal-hal seperti itu. Sirik meh. Wong urip kok men sirik kae. Ondek kayak ilmu-ilmu nih, ilmu nih konggoin bayi, ya terok. Ilmu keturunan, ilmu terok, yo wes terok ya. Bayi ndek kayak ngelakoni barang apik, saiki terok apik. Ayo, apa sih nyerkel kayu mbak. Oh kira-kira kayu ku sak omah. Tapi tak gue nyunat norapa. Lho. Piye iki aku ape wah gedhe iki. Aja gemen-gemen kowe aja ngeser kayuku. Kok kira-kira make kayu pireme 3 urung jatine. Wis mbok intik ya. Ora iso. Lho mak karuan nek ndekne kan bojoku tak ngusung nek kirane enek sak tepak tak ndek tepak ngono. Wah aku dhewe butuh jare. Utuh digo gek serabi tok pulo. Kae serabi ku ape nyunatno rapa jare. Nanggap. Sunatno iki jek so aku ape nanggap gak oleh bar ngeteko jere dukunku ngono lho ya. Deni Caknan. Bar surau wis oleh. Deni Caknan, Abah Kirun, Abah Ansa. Terus Abah Japle. Iya apa meninggal. Dadak manson. Lah nek son kan apa-apa enek lah. Yo. Kok mumet aku. Kayu kae 3, urung jati-jati iki, urung kae ketokan walah sak tepak eneng iki. Kayuku, ape tak nggo apa? Tak nggo dhewe kok krungokno ae kupingem. Yen disungi bojoku, no way. Iki tak celukno IP kok. Pak, prei. Nek celukno IP Pak berangkat. Aku nek bojoku sehat ya aku wis tah pokoke wis. Oh enak ngono ya, ra ngeras lara. Sikile lara, aduh rasane aku separuh jiwaku hilang. Aku juga semangat, tapi nek bojoku sehat walah jiwaku kini utuh. Pak Rono wis. Tenan nih jiwaku anggar bojoku lara separuh jiwaku hilang. Rasane ya Allah ndang mari Pak nek waras niki nang kena jak tukaran jak tiwak apa ngaret iki jek kena nek ngaret iki jek kena disemayani engko bar ngaret iso wong kae munine upah kupek jare mergawe upek apa ngene-ngene nek teko wis mergawe. Lah. Wong anu geraji ngono ae ape wis rene ape dienggo ya kudune ya ditata-tata. Pendekare teko iki, guys. Kalau jenengan iki udah 40 tahun ini. Iku sing anu kan. Selasare mriki to? Nggih, Mriki to? nggih. Nek iku dhuwure kono. Iki selasare kene kok. Sembako kan ngene. Pinggire.
Dulu semuanya. Aja dhuwur-dhuwur. Wis, Pak. Wis. Yes. Pas. As. Lah opi wae ndi? Gak sido. Lho jane piye lho? Jane ape kon nyerkel. Kena apa lho wonge? Kok sanggup yo iki. Wis sanggup piye terus wonge minggat nang ndi? Iya mak engko beristirahat ben. Angget iki ape diayahi kabeh ngono. Kono bayaran kene bayaran. Oh, lakone upi ngono kita. Ono cah kodang kok. Ayo sak kodang kok. Jantenan kok. Wis. Bayaran jebul dulu berarti. Mergane kok mbayani. Apa wirawi bayarannya padha. Lah, guru. Kom. Iki. Ya, yo kene tinggal tarik. Wah, cuma aku tak batin tok iki. Wis guys iki Panas, pengacara. Bu. Kik. Kikuk. Kikuk. Wes. Andene yo. Rarapan mah. Wis guys iki pengacoran guys berbahagia. Mulai. Lho ndek ini gak tuku kericake, Pak. Ndek ini tuku kericake apa ora? Rasa. Wes ana. Sikilem kena semen kok apik lho. Lho. Uga nganggo sepatu. Heh? Jasa kulina. Sekebal. Bal Pak. Nganggo sepatu enak ya sepatu. Itu sepatunya Mak. Kalau mantune mandor saya. Iki tak. Ya mantune mandor. Tahu roh. Bocah iki sapa ora asing kan gitu. Oh, mantune mandor Pak yo lali aku. Mantune mandor. Mantap, Pak. Hah? Cocok? Wes ya, dulu ya. Iki lho, Pak. Dure sakmene. Iki engko jek sak kilan medun sakmene. Berarti iki yo sakmene iki telasarane. Sendek engko iki malah sekedur kok sing iki yo. Iya ora? Ngelong. Ora apa-apa lemah kok. Lemah kok diparakno mengguri ya, Pak. Isik Kene kurang tesek mbutuhno tanah ya, Kak. Dilompatno rene. Lewat menuju ke gubruk-gubruk itu kurang. Pakai ngentik nganggo itu kan makin juru kono tunggu garasi. Kemarin garasi ini ganti. Iki dimester kok nggone Betty. Iya aku pakai ini kan Kak. tangi toh. Heeh. Yang kedua, mungkin bukan harap ono kiri kono tinggu nganu garasi. Heeh. Ayo. Iki tetep ganti keramik, Pak. Kiwat tangan ngarep, kiwat tangan tetap ganti keramik. Kalau jadi batu itu. Kenapa tak tinggal? Heeh. Bentuk aluminium. Terus di selang sor. Nah, selang alang-alang selang sor. Yo ngetok sok. Selang. Wes. Wes, ana ae. Dadah.